Yang mana? Ini permintaan dari Pak D. Siki mau toh? Iya, ya. Lah, anake sapa, Nak? Anake sapa? Ya. Iki langkam sik ae. Terus dike bajangan ini ya. Bajang ya. Dike bajang. Bajang terus mari ngono sekop-sekop. Sekop-sekop. Ya. Oh. Wong yen lagi gandrung ra peduli amblatase gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli ana perang nuklir. Anak yana ra duwe duwe direwangi retak-retak. Jarene wis aja apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikiran ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyanani ra peduli lagi inflasi. Anak yen ora duwe duit. Direwangi kredit. Jarene wis aja apa-apa duwe wong loro. Irung bang ireken awake sapa dik? Dirembang raya duwe aku. Lambe tipis seken duweke sapa dik? Saya duwe aku. Janggut ngatis duweke sapa kan? Sanggengnya saya duwe aku mas. Abang ane kan duweke sapa kan? Ya duwe. Iki piye duwe sapa mas. Mestine ana sing duwe. Mestine ana sing duwe. Mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe. Bayangkara duweke sapa dik? Lambe tipis kan duweke sapa dik? Janggut ngatis duweke sapa dik? Bangkeane duweke sapa kan? Alah piye? Mestine ana
apa? Terus bakang semak. Bakang semak.